ngaturaken sedaya dalu sing pepanggihan sareng kula sakoco karawitan Sekar Bima ingkang mijil saking Desa Jatiroto Kecamatan Buayan Kabupaten Kebumen ingkang dipun pangarsaning dening Ki Dalang Eko Suwaryo kaleres dalu menika katimbalan wonten ing Desa Banyumudal Kecamatan Buayan Kabupaten Kebumen wonten dalemipun Bapak Muhammad Solikin kalian Ibu Tumina ing adicara inggih menika ngunduh mantu panjenenganipun Mas Fikri Rizal Ma'ruf Sarjana Teknik ingkang kedhepaken kalian Mbak Serli Renita Sarjana Kesehatan kanthi panjurung donga mugi-mugi kagem teman kekali dadosa keluarga ingkang bahagia sejahtera bentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah cepet
pikantuk momongan ingkang soleh lan soleha ingkang saged mikul dhuwur mendem jero asmanipun tiyang sepuh kekali. Amin Allahumma amin. Boten supe mugi-mugi purwa madosana adicara dalu menika saged andayani kula lan panjenengan sedaya dipun paringi panjang uswanipun, murah rezekinipun lan ugi selamat dunia akhiratipun. Amin Allahumma amin. Ugi sungkem kula konjuk dateng Bapak Kepala Desa panjenenganipun Bapak Kades Suprapto sak jonjang perangkatipun sak lembaga desanipun para pini sepuh aji sepuh lan ugi seniman seniwati wonten ing tatah desa Banyumudal mriki ingkang kawula cadhong barokahipun. Jajaran para komincam Kecamatan Buayan kadosta menika Bapak Camat sak jajaranipun, Bapak Kapolsek saanggotanipun, Bapak Dan Ramil saanggotanipun ingkang kawula dherekaken menggah aturanipun. Lan ugi ingkang tansah kula hormati para rawuh menika kakung saha putri para sutresna budaya ingkang tansah kula hormati